Daerah pinggirane Surabaya, tepake nang daerah nelayan, dadi salah siji jenis sasaran vaksin sing langsung ditekani nang omah ben kabeh warga pinggiran wis ke vaksin kabeh. AKBP Gani Setianingrum Kapolres Tanjung Perak nyelentrekno lek vaksin door to door iki digelar ben warga sing gak kejangkau isok melok vaksinasi masal iki. Pola iku pihake nyasar nelayan barek keluargane isok divaksin kabeh. Saliyane iku dimeloki bonek sing tinggal nang Kenjeran Surabaya. AKBP Ganis nambah no, vaksin door-to-door masal iki bakal terus dilakokno sampai kabeh warga Surabaya bener-bener wis divaksin kabeh, kanggo ningkatno daya imunitasi warga Surabaya. Sauntara iku jare Sutrisni, nelayan bare Alda Bonek, seneng banget ono vaksinasi iki. Polai dia kepingin sehat, bare urip nang Surabaya iso balik normal maneh. Dewi Imroatin, JTV.